saking Al-Baqi niki dawuh. Dawe suatu saat aku haji maring Baitillah Al-Haram pada tahun 149 Hijrah. Saking Al-Baqi niki oleh haji sing diceritakno niki kedadian tahun 149 Hijrah. Suatu saat aku iki leren, oh dalam perjalanan wong ben iku wong e mlaku. Enteng sing numpak unta, nggih. Kendang kapal terbang dereng enten semanten. Mobil nggih dereng enten. Paling-paling nggih unta niku. Perjalanan iki jauh, bahkan menuju Mekah niku jauh. Harus melintasi tanah Qadisiyah. Tanah Qadisiyah ku di daerah Palestin. Bonjol aku istirahat leren nenggone bumi Qadisiyah. Lho banjur aku kok ndelok ningali menungso ku akeh. Yo padha-padha leren ning bumi Qadisiyah. Pakaiane bagus-bagus. Manungsa ku pakaiane bagus-bagus. Di antara mereka saya melihat seorang anak muda. Anak muda ku ganteng. Wajahku ganteng. Ning dhewe gak kumpul ambek manungso-manungso sing pakaiane bagus-bagus ku gak ngumpul menyendiri. Seorang anak muda sing ganteng menyendiri. Tapi pakaian sing digawe ku pakaiane elek. Sing digawe pakaian bulu. Ora koyo pakaian sing digawe manungso-manungso liyane. Dheweke kemulan di pakaian banjur sing jaba iku pakaian bulu. Di pakaian sing bagus ditutupi nganggo pakaian bulu. Iku sik dikemuli maneh ambek kemul. Lah sikileku yo nganggo sandal. Tapi ora koyok sandal-sandal liyane. Sandaliku saka godhonge kurma. Godhonge kurma ku ditata, digawe sandal. Jarane nggih terumpah iki godhonge kurma. Dheweke lungguh dhewe gak kumpul mbek kancane. Terus jerone atiku guneman ngene. Iki critane sakit Al-Baqi. Iki ngono pemuda. Tak delok saka lahire kaya wong ahli tasawuf. Tapi kok kaya-kaya iku dhewe iku membuat kesulitan bagi manusia yang lain di dalam perjalanan. Mengwayai budal, dheweke kok isih tetep meneng ning kono ning tengah dalan. Gak ya menghadang kancane tengah dalan dhewe. Pakaiane katoke elek, sandale sandal godhonge kurma. Banjur aku sumpah wallahi tak paranane. Banjur tak takonane. Banjur tak weleh-welehne. Tak parani, engko tak takoni, engko tak weleh-welehno.
Iki sebab sakit al-balghi iki menduga nek seorang anak muda niku ada sifat sing mboten bener. Nggih. Didelok saka lahir. Didelok saka lahir. Lajeng jare sakit al-balghi banjur aku nyedek. Beraku nyedek aku disawang. Lah kok pemudaku muni ngene, ya sakit. Innallaha ta'ala qala fi kitabil aziz. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu kasiran minad dhanni. Inna ba'da dhanni ismun. Masyaallah, kaget aku jerene. Aku mung kretek nang jerone atiku dhewe kok weruh. Aku heran yang kedua kok tahu nama saya. Kok ngerti nek jenengku Sakit. Wong selawase yo gak tahu ketemu. Selawase gak tahu kenalan. Yo baru sekali ini saya bertemu. Banjur bareng muni niku sing artine ya ayyuhan nas ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh kang padha iman jauhilah katsira minadzuni banyak-banyak mempunyai prasangka buruk inna ba'dzuni ismun sebagian dari prasangka itu adalah dosa. Bergunuman ngono seorang anak muda ini terus nyingkrih, aku ditinggal. Banjur aku gunuman yang jerone atiku. Perkara iki perkara gede. Perkara gede apa? Nomor siji dheweke gunuman. Sing digunuman iku sing digunem iku apa sing sak jerone atiku? Padahal iku kentek jerone ati, kok dhewe kok ngerti, kok paham nek aku suudzon. Banjur nomor loro kok ngerti jenengku. Bah nek ngono wong iki dudu wong sembarangan. Iki mesti seorang hamba Allah yang soleh. Aku sumpah wallahi wis bakal engko tak tututi. Tak bolehi aku jaluk halal. Jaluk halal apa-apa sing tak kandakno ning jurune atiku. Banjur akhire aku gak ketemu-ketemu dheweke. Bareng aku wis tekan Mekah. Banjur aku tawaf ifadah. Dadak ketemu ambek pemuda iku maneh. Pemuda iku ngadeg sembahyang. Tak delok sembahyangku gawotaniku gemeter. Gawotaniku gemeter. Air mata mengalir dari matanya. Nalika sembahyangku mripatiku metu air mata. Banjur aku guneman lah iki. Monco sing tak goleki iki. Banjur aku sabar ngenteni dheweke rampung saka sembahyang. Terus aku madhep bareng dhewe weruh aku. Banjur madhep maring aku. Terus guneman, ya sakik ikra qaulahu ta'ala. Wa inni laghafarun liman taba wa amana wa amila sholihan tumahtada. Dheweke maca maneh dawuh Gusti Allah, satemene ingsun zat sing akeh ngapurane maring wong sing gelem tobat lan gelem iman lan gelem amal sing soleh. Banjur oleh dituduh berguneman ngono aku ditinggal meneh. Ditinggal. Manjur aku guneman. Inna hadal fata
laminal abdal. Pemuda iku mesti iki wali badal iki. Wong dhewe bisa guneman apa sing ana sajrone siriku. Sajrone siriku penjrone ati, di dalam hati ini dia berbicara sampai dua kali. Balam manazana ila Mina, bareng kita jamaah haji ke wis tekan Mina. Lah kok ketemu pemuda iku maneh? Pemuda iku ngadeg ning dhuwure sumur, tangane nggawa bumbung. Nggo bumbung, bumbung kanggo wadah banyu. Karepe dheweke arep nyuduk, nyiduk banyu saka sumur iku. Karena sumur iku banyune jeru, tangan iku gak tekan nggone banyu. Akhire bumbunge rutuh. Bumbunge lepas saka tangan kecemplung sumur. Banjur aku ndelok dheweku nglirik ning langit. Banjur kok ngucapno syair ngene, anta rabbi idza tumaktu minal ma wa quti idza adzimtu at-ta'ama. Gusti pingal menika pangeran kula nalikane kula ngelak saking toya. Panjenengan menika kekuatan kula menawi kula menika kesepian bahan makan. Tegese dos pundi namung pengen Gusti ingkang kula suwuni toya nalikane kula ngelak. Namung pengen Gusti ingkang kula suwuni panganan nalikane kula luwe. Banjur pemuda iku terus ndonga, Allahumma mali siwaha falatu dini iyaha. Gusti kula mboten gadah napa-napa, gadah kula namung bumbung niku tok Gusti, namung bumbung menika tok kangge adah toya. Ampun ngantos bumbung niku ical saking kula Gusti, gadah kula namung bumbung niku tok. Ajeng akhire sakit niki dawuh, wallahi aku memandang dengan kedua mataku. Lho kok banyune sumur iku mumbul? Banyune sumur sing asal iku sat iku lho, iku banyune iki mumbul. Bareng banyune mumbul, banjur terus bumbung iku dijupuk sampe pemuda iki. Dibebeki banyu, banjur terus wudu sembahyang patang rekaat. Akhire bar sembahyangku moro ning gone tumpukan pasir. Terus ngegem pasir sak gegem dicemplungno ning gone bumbung, terus diubah-ubah. Lah yo banyuku kanggone kanggo ngombe. Lho kok malah dicampuri lebu campur pasir. Nggih. Bumbungi dicemplungi lebu campur pasir, terus dikocok. Dari ngono banjur dhewe iki ngombe. Ngombe, ngombe iku saka bumbung iku sing dicampuri pasir. Kala sakit banjur terus tak cedeki, aku luk salam. Assalamualaikum. Dhewe jawab waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Banjur aku matur, ya akhi, at'imni min fadrima an'amallah alaika. Wahai saudaraku, saya minta kelebihan kenikmatan Allah yang diberikan kamu. Bumbung, bumbung, banyu ini dicampuri kali pasir, diumbi kali pemuda niku. Turahane dijaluk kali sakit. Nggih. Kelebihane kula suwun, kula damel mangan. Nggih. Pakola pemuda niku terus dawuh,
ya sakit kam taro nikmatallah alaina dohirotan babatina fangsin donaka birobika sumana walani arokwah sakit wis piro kenikmatane Gusti Allah sing diparingake maring kita. Kenikmatan lahir, kenikmatan batin. Kados kita niku lho, nek driti kenikmatan wata. Sing lahir kesehatan badan, kenikmatan lahir. Nggih. Saged melampah kenikmatan lahir. Mata bisa memandang kenikmatan lahir. Telinga bisa mendengar kenikmatan lahir. Lah kenikmatan batin iman. Ngeroso demen ibadah kenikmatan batin. Ngeroso landet di dalam melakukan ibadah kenikmatan batin. Iku dae pemuda wis piro kenikmatane Gusti Allah sing diparingke maring kita. Mulane sakit aja sok suudzon ning ngene Gusti Allah. Nggih. Sing husnudzon ning ngene Gusti Allah. Nyono ning Gusti Allah sing apik. Para bapak, kebanyakan kita rak sok ngaten. Nggih. Wektu awake waras, awake sehat, duwene kekuatan, mangane enak, duwite duwe. Wis sok-sok lali mek Gusti Allah. Nggih. Nek kenikmatan saking Allah. Suatu saat kok lara, mbuh ngelu, mbuh panas, mbuh lara apa ngersula. Nggih. Ngersula ku berarti suudzon ning ngene Gusti Allah. Nggih. Banjur terus bumbung ki dilunuhno. Nek pengin pi umbi. Bareng ta umbi Masya Allah. Ternyata pasir sing dilebokno ning banyu iku dadi jenang ning jero. Dadi jenang, tak ombe ku jenang. Nggih, jenang. Bu kira-kira jenang sing seger ku jenang apa ya? Nggih. Nggih. Ana jenang diwehi banyu, biyen niku kula sik cilik niku kula suweneng jenang Patine Garut. Nggih. Patune Garut niku nek gawe jenang ku bening ngoten. Wah niku diombe ku suweger enak. Ya Allah, aku mau ndelok ku tak sekseni dhewe sing dilebok niku lemah. Lah kok dadi jenang ngono. Aku gak pernah ngombe omben-omben sing luwih enak kaya dene iki. Luwih enak, luwih lezat. Ambune tek wangi pisan. Nggih. Mari ngombe sisaniku mau aku terus wareg. Guru aku segerku sampai beberapa hari aku gak pengin mangan. Aku gak pengin ngombe. Rasane iki guru aku ku seger terus ngetengku wareg terus. Barengono aku ditinggal. Aku gak ndelok-ndelok maneh. Sampai mlebu Mekah. Bareng mlebu Mekah, suatu malam saya melihatnya. Dheweke ning sandinge Kubah, Kubah banyu sing kanggo ngombe. Ning Mekah niku Pak Ben niku enten Kubah cukup ngandhape niku banyu. Banyu teng niku enten banyu sing kanggo wudhu. Enten banyu kanggo adus, enten banyu khusus kanggo ngombe. Dan ini candinge Kubah-Kubah banyu kanggo ngombe. Dewe ngadek sembahyang kusuk. Sembahyang iku mbek ngerintih, ambek nangis. Gak leren-leren sembahyang iku khusuk, ngerintih, mbek nangis. Sampai isuk. Di sembahyang mulai bengiku sampai isuk. Bareng wis terbit fajar, dheweke lungguh ning tempat sembahyang maca tasbih. Bareng terus ngadeg maneh sembahyang subuh. Bareng salam saka sembahyang
Terus tawaf itu ngubengan. Banjur terus metu, tak ikuti terus. Ternyata bareng metu saka masjid. Iku ternyata pengawalnya banyak sekali. Jadi menungso sing tak delok ning ngene bumi kok disiah orang yang berpakaian seragam yang bagus-bagus itu ternyata pengawalnya semua. Lan dikawal ambek budak-budake pirang-pirang. Ora koyo tak delok mendinane koyo wong sing sederhana. Wonge koyo dene wong sing melarat, sandale wep, daune kurma. Lha kok pengawal-pengawal terus mengelilingi. Wong iku dikupengi pemuda iku. Wah, pe padha salaman. Banjur aku takon ning gone sebagian sing derek iku, bagian. Pemuda ini siapa? Pemuda ini siapa? Dijawab, pemuda ini adalah Musa bin Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Masya Allah. Iku macak kaya wong jembel. Tampan dane pakaian bulu. Pakaian buluku mesti pakaian welek. Pakaian bulu. Lho kok ternyata niki Musa. Niki nek diterusno Musa Al-Kadhim. Niki putane Ja'far, Ja'far As-Shiddiq. Ja'far As-Shiddiq niki putane Muhammad, Muhammad Al-Bakir. Muhammad Bakir putane Ali, Ali Zainul Abidin. Ali Zainul Abidin putane Husain, Husain putane Ali bin Abi Thalib. Dadi nek diurut niku Kanjeng Nabi gadah putra Fatimah karo Ali, Husain, Ali Zainal Abidin, Muhammad Al-Bakir, Ja'far Shiddiq, Musa Al-Kadhim. Niki turun yang keenam bekannya Nabi. Musa Al-Kadhim niku gadah putra jenenge Ali Al-Gadah derek derek kandung jenenge Ali Al-Uraidi. Ali Al-Uraidi gadah putra namene Muhammad An-Naqib. Muhammad An-Naqib gadah putra namene Isa Al-Basori. Isa Al-Basori gadah putra namene Ahmad Al-Muhajir. Ahmad Al-Muhajir gadah putra namene Ubaidillah. Ubaidillah gadah putra namene Alawi. Alawi gadah putra namene Muhammad. Muhammad gadah putra namene Ali Alawi. Ali Alawi gadah putra namene Ali Khaliq Qasam. Ali Khaliq Qasam gadah putra namene Muhammad Sohibul Mirbat. Muhammad Sohibul Mirbat gadah putra namene Alawi. Alawi gadah putra namene Amir Abdul Malik. Abdul Malik gadah putra namene Abdullahon. Abdullahon gadah putra Ahmad Syah Jalaluddin. Ini gadah putra Jamaluddin Akbar Husain. Jamaluddin Akbar Husain Nikada putra sekawan Zainul Barokat bapake Maulana Malik Ibrahim ajeng Ali Nur Alim niki mbae Sarif Hidayatullah Cirebon Ibrahim Samarkandi bapake Sunan Ampel Maulana Esat niki kuwabeh masuk ke Indonesia niki cakal bakale Islam di Indonesia.